Kuwi lho nek kalian iki kebanteran iki mau. Aja takon banter-banter mati. Kula niku nggih bingung apa angger kula ngatur kok mesti ngeten iki. Kenapa ngoten lho? Jane yo gak nyekel apa-apa lho. Lah iya. Sugeng dalu, Nak. Nggih, sugeng dalu, Mak Tangkut. Salim sik karo Mas Petruk karo Mas Bagong. Karo Om Petruk. Heeh. Sugeng Riyati. Iya. Ya nak wong putih. Ah. Ya. Kita sekolahmu jadi seniman sing foto ya. Ini karo Bagong. Sugeng Riyati ya Bagong. Ya, Nduk. Sepiro gedene kon aku sing gedhe kon aku Bagong. Semono uga nalika luput. Pas luput tapi njaluk pangapura. Kok nalika luput ki ora pas kok ya. Ya, nek ning luputku ngono kok ya. Nah, Mbak Mufidah Sofiana. Nggih. Saking Tulungagung Jawa Timur. Nggih. Insyaallah hijrah neng Boyolali ya, Dek ya. Nggih. Wis iki bar lara le, wingi pas kudune men aku ning Pandanan ning wis kono lara. Gerah apa? Gerah apa? Mbuh jarene kena kipas angin apa le turu udo iki. Apa kok yang cai-cai ya sepupu. Baik. Enggak, Kak. Akibat karena kecapean terus hawanya panas, hidup kipas secara langsung akhirnya langsung berdes. Oh iya. Pas ning Jakarta wingi kan Pandanan Dek. Iya. Diaturke panyuwune saka penjenengan Pak Widodo Pajaan. Ya, matur nuwun sanget menika kepareng aduh monggo saking Mas Jumali tulung sugeng dalu Mas. Mugi tansah sukses. Wah iki sing saka daleman. Nah, matur nuwun sanget iki dulure kanca-kanca daleman sok sura ya nimbali nyamake dhewe. Daleman ki mung kono kuwi cerak muskil ora enek. Nggih, saking iki. Heeh. Tanggal pinten, Pak? Nek tanggale iki mau aku lali ning genah kok sira kuwi. Dadak buka kalender. Ngono lho Mas Bagong. Iki durung entuk durung entuk bintang tamu. Sapa ngerti mengko nek Petruk karo Bagong. Ya Kang ya. Nek wis urip. Kula kosong tanggal niku, Pak. Lias pokoke. Orang teratapan lho ketika Mas Tangkut. Iya, Ini angga kan. Ki Mas Tangkut ki calcul. Itu saene nek. Ya ora. Nah iya. Monggo dipun aturaken ya monggo. Maka iki dawuh ibu Lagunipun tidak ada sama. tidak kapesenan. Nah iya. Dibawani digarap Tulungagungan. Monggo.